aku men orang go gaman ayo Raido pecah kamu Kantrong bolong wonten dawuh Den kowe ngrebut gadaku amen dalam sewu kula mboten beto gaman nggih entenipun namung ngrebut ayo aku yang nggawa gada pun monggo didu gadane wus what wah wah wus what wah hai hai wah wus padha-padha nggawa godhog kemenjleng suarane ora mung gemenjleng mletek barang lho ora mung mletek tontonan gadaku coba kaya apa wah gadane murup apa nggonmu isih iso murup seplai tuane iki le murup ki arang-arang nek ra dijamoni ora murup apa ngono nggih coba alon-alon weh gedhe jebul isih mempeng aja takon dosa iki sing rena ya Waduh, mati aku Petro. Aduh, aja takon dosa Petruk lepasi jemparing arang keranjang tatumu mati jeneng aku ya loro pisan balik